Jalukan itu Kanjeng Nabi sing gambarno sing dijaluk iku sak benere mono kayak bara. Nek kowe jalukan ya iku kowe ngumpulno mawa terus ae. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi idzaraini amin. Wa min dzalika iku setengah saking mengkono-mengkono metodene Kanjeng Nabi di dalam mendidik mau tai barang jaa kang teko ya ma fil hadis ing dalam hadis yaiku ana Arabian aradoli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa safar. Setuhune seorang Arab, sekali lagi Arab itu wong dusun sing enggak ngerti peradaban kota. Arab itu. Ini kene ya wong dusun nak wong gunung. Nek ana Arab mara ning kutha, biasa dienggo cerita. Anak Arabian, setune wong Arab. Dudu Arabian ya Arab. Arada ngadang ya Arabian li Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa hale utahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku fi safarin ing dalam perjalanan tindakan. Wis bolak-balik tak kandhane nek safar itu perjalanan jauh. Nek pergi ngono ae zahab. Fakhoza mongko nyandak ya Arab bikhita minaqati kelawan kendaline ontane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Au bizimamiha au syakun minar rawi. Apa nganggo istilah khitam atau zimam, tapi maknane padha. Zimam itu ya kendaline itu. Sumakala mau kari-kari matur ya Arabi ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, au ya Muhammad, iki sakun minar rawinah. Apa itu sudah menyebut ya Rasulullah atau pada waktu itu masih ngundang ya Muhammad ngono wae. Sakun minar rawi. Ini amanatun nakli karena rawinya ragu-ragu, dua-duanya disebutkan. Akhbirni bima yuqarribuni minal jannah. Kula mbok dikandhani, akhbirni ngabarana panjenengan ing kula bima kelawan barang yuqarribuni kang saged marekake ya mak ing kula minal jannati saking swarga. Wong Arab iku nek tak adine nek parek ndekne nganggo min. Qarib minni, itu kamu dekat aku. Qarib minni. Nek bait orang nganggo min tapi nganggo an. Bait anni, jauh dari aku. Qarib minni. Mbah piye wong Arab ngono. Kita kadang-kadang enggak ngerti. Kita lebih sederhana. Dekat saya, jauh dari saya. Yang mendekatkan saya minal jannah. Nek mbok maknani min dari ya ora pati enak. Dekatkan dari surga. Nek kene ya dekatkan ke surga. Cara Indonesia sesuatu yang mendekatkan ke surga. Tapi nek anu nganggo min. Bima yuqarribuni minal jannah. Wa ma yubaiduni ya minan nar, sine anin nar. Ning kono ana sing ana apa gak? Nganggo min kabeh. Beda. Ana redaksi ini nganggo min ya wis nganggo min iku. Wae yo nek gak hadis sok kae.
menjauhkan dari neraka. Kala ndika sapa rawi ini hadis iki pakafan Nabi sallallahu alaihi wasallam mongko menahan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam artine wong dicekel ya leren Kanjeng Nabi. Summa nazara mongko keri-keri mirsani ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ashabi ing dalam sahabat-sahabat Kanjeng Nabi noleh ning gone sahabat-sahabate Kanjeng Nabi. Sumakola moko keri-keri dawuh ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laqad wufiqa au laqad hudiya yakti teman-teman tertolong sapa Arabi au sakun minar rawine au laqad hudiya teman-teman diwenehi pitutur. Wufiqa iku sing gawene kowe mbok nggo billahi taufik wallahul muwaffiq gitu. Itu dari master yang sama waffaqa yuwaffiqu taufiqan muwaffiqun ya waffaqa asalnya ditulungi karo Gusti Allah terus dimaknani nek ditulungi Gusti Allah jadi sukses. Wafaqakumullah itu artinya mudah-mudahan kamu disukseskan oleh Allah. Taufik itu kesuksesan. Kok sukses mergo ditulung. Asal maknanya pertolongan dari Allah. Wallahul muwaffiq, Gusti Allah itulah yang menolong, yang mensukseskan. Walaqad wufiqa aw laqad hudiya. Teman-teman entuk pituduh ya Arabi pertanyaane kok apik ngono akhbar ni bima yuqarribuni minal jannah wa ma yubaiduni minan nar. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kaifa qulta dawuh ning gone Arabi mau ing kali kepriye qulta ngucapke muni apa dikon baleni nela kaifa qulta kala matur sapa Arabi la kala ndika sapa rawi faada mongko baleni sapa Arabi ketika didhawuhi Kanjeng Nabi kaifa qult lalu Arabi itu mengulangi pertanyaannya tadi ahbirni bima yuqarribuni minal jannah wa ma yub'iduni 'anin nar. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam mongko jawab sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah Arabi itu mengulangi pemature mau Kanjeng Nabi terus dawuh nek kepengin cedhak swarga adoh neraka tak budullah nyembah sira Allah ing Gusti Allah tak la tusriku ora nyekutokno sira bihi lawan Allah saean ing apa-apa. Jangan mensekutukan dengan siapapun dengan apapun. Wa tuqimus sholata lan jenengno sira as-sholata ing sembayang. Disiplin melakukan salat. Salat dengan segala syarat rukune dalam waktu-waktunya. Wa tu'ti zakata lan menehno sira az-zakata ing zakat. Wa tasilur rahima lan nepung sira ing sanak. Nepung sanak iku nek pancen dulur isih duwe kerabat ya ditepung silaturahmi diziarahi minimal bodo diparani nek dijudak iku qatur rahim jenenge. Wa tasilur rahim iki jawabane da'in naqah
Culno ae mbok cekel dia iku lha opo. Kan iku dicekel diadang mbek Arabi mau digare wong Arabi ngono kudu ngono. Ora ngerti peradaban. Jadi cekel dia ngene. Ngenteni jawaban. Wis dijawab bareng iso dicekel dia. Mulane Kanjeng Nabi dak culno dak culno sira nakota ing nako untukku mbok cekeli terus ae gak mlaku-mlaku aku wong. Rawahu ngriwayatake hadis sapa Muslimun Imam Muslim fi sahih dalam as-sahih. Unzuru ning alana sira ing hadis iki fi babil iman ing dalam bab iman alladzi yudkhilu bihi yudkhalu dilebokno bi kelawan ladzi al jannata ing swarga. Fa anta tara mongko ta sira iku tara ningali sira anau setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ihtamma merhatekno tenan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bisu alihi kelawan pitakonane Arabi. Diperhatikan betul. Summa amara ashabahu mongko keri-keri perintah ya Kanjeng Nabi ashabahu sahabat-sahabate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bimulahadzati dzalika kelawan memperhatikan mengkono-mengkono mau. Memperhatikan apa yang dikatakan Arabi dan apa yang dijawabkan oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa wajah anzarahum lan nujukake mengarahkan Kanjeng Nabi anzarahum ing pandangan-pandangane ashabuh ilal ihtimami marang memperhatikan bihi kelawan zalik. Baru summa amarah as-saila mongko keri-keri perintah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam as-saila ing wong sing butakon mau bi i'adati soal kelawan baleni pertanyaane summa ta'ala bitaufiq wal huda mongko keri-keri ndongakno sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang sa'il bitaufiq kelawan taufik wal hidayah. Ini bitaufiq wal huda paringi pertolongane Gusti Allah lan pituduhe Gusti Allah. Perhatikan itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika ada orang Arabi ngadang sampai nyekeli kendaline kendaraan Kanjeng Nabi itu kan Kanjeng Nabi pertama kali kan melihat sekabat-sekabatnya baru menjawab orang itu. Wa min manhajihi utawa min hajihi wa min manhajihi lan iku termasuk metodene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ta'limihi ing dalam pengajarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takribul haqaiqi marekno kenyataan-kenyataan al-mughayyabati sing mughayyabah sing tidak terlihat. Mughayyabah itu tidak terlihat, gaib, didekatkan fi suratin mujassadatin ing dalam bentuk mujassadatin yang menjilma sing dijilmakan, bentuk yang dijilmakan malmusatin sing iso disentuh payuhisuha mongko iso ngrasakno ha ing haqaiq mughayyabah sapa as-sami'u wong sing krungu wa ka'annahu lan kaya-kaya setuhune sami iku yanzuru iso ningali ilaiha marang haqaiq al-mughayyabah bi ainihi kelawan peningale sami wa bidzalika lan kelawan mengkono mau tantabiu iso nancep apa haqaiq al-mughayyabah fin nafsi ing dalem jiwane sami
wa turasikhu fi dhihni lan yo padha iki tantobi emben terasa iku padha-padha nancep meresap sekali fi dhihni ing dalam pikiran. Sumaya kunu mongko keri-keri ana apa taksiru pengaruhe biha kelawan haqaiq iku ablagha luweh nemen wa aqwalan luweh kuat. Itu salah satu cara metode Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan sesuatu. Jadi kalau sesuatu itu barang sing gaib sing ora kelihatan itu digambarkan dalam bentuk penjilmaan yang bisa disentuh sampai yang dengar itu kelihatan seperti melihat betul. Contohnya famin dzalika mongko iku setengah saking mengkono-mengkono manhaju fi ta'limi yang dengan takribul haqaiqil mughayyabah fi suratin mujassadah malmusah mau kauluhu tawi dawe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil hadis ing dalam hadis man sa'alan nasa takatsuran utawi sapaning wong barang siapa sa'ala sing njaluk ya man annasa ing manusa to njaluk takatsuran kanthi sering takatsuran itu tono lah jaluk ae temen ketemu wong jaluk ngemis lah bae wa innama yasalu angin pestine yasalu njaluk ya man jamron ing mawa bahasa Indonesiane bara. Mulane fal yastakillah mongko supaya ngidekake ya man aulias taksir utawa supaya ngekehno terserah iku mawa sing mbokmu jaluk terus iku kowe kepengin ngobong tanganmu ya ono jaluk terus ben fal taksir nek kowe kepengin ora melempoh tanganmu ya fal taklil terserah. Itu kan gambaran Kanjeng Nabi nggambarno kayak apa buruknya orang yang meminta takatsuran itu. Jalukan itu Kanjeng Nabi nggambarno sing dijaluk iku sak benere mono kayak bara. Nek kowe jalukan ya iku kowe ngumpulno mawa terus ae. Terserah. Kan itu tergambar, mawa itu tergambar betul. Mawa itu kayak apa? Merengangah ngono kae. Pendengarnya bisa merasakan panasnya barang merengangah ngono. Ketika muni jamron itu, wah. Merengangai panasnya itu ketok mata. Padahal itu sebetulnya mughayyabah ya, wong itu apa namanya di eleke dosane wong sing jalukan itu digambarkan ketok mata mergo bentuk itu dijilmakan dalam bara itu. Wa hadzal ladzi yas'alun nas mongko utahe wong iki alladzi yas'alun nas sing jaluk terus ya ladzi annasa ing manusa takatsuron cara sering jalukan fil waqi'ing dalam kenyataane wa ya lazi iku layas alura takon ya lazi jamron ora njaluk ya lazi ora njaluk jamron ing mawa ora njaluk mawa njaluk duwe kok nyatane njaluk duwe bukan njaluk mawa. Walakinnah wanging tetapi ini apa yang diminta lazi tadi mau ya ulu bali ya lazi fil akhirati dalam akhirat ila jamrin marang mawa
iqaban sebagai balasan hukuman lahu marang ladzi ala fi'lihi ing atase perbuatane ladzi sing jalukane. Jadi kenyataannya wong sing dijaluk duwe ora mawa. Tapi terus Kanjeng Nabi membawanya ke hukumannya orang yang jaluan itu nanti dan mawa ning gone akhirat. Walakinnahu jassada hadzal haqiqah. Walakinnahu angin tapi ini Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku jassada menjilmakan ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadzal haqiqata ing iki hakikat bihadzi suratil qaribah kelawan iki bentuk al-qaribati kang parek ilal musyahadati marang persaksian al-mahsusati sing iso diindra indas sami'i mungguing samek. Itu salah satu metode Kanjeng Nabi. Jadi dijilmakan sedemikian rupa sampai yang mendengar itu melihat dengan mata kepala. Liyakuna dzalika supaya ana apa dzalika mengkono-mengkono penggambaran pengendikane Kanjeng Nabi ku ablagh luweh sampai luweh nemen luweh baligh fi zajrihi ing dalem ngedohake ladzi wa tahdziri lan memberi peringatan ladzi. Ben orang itu tidak jaluan itu nemen itu karena dia bisa melihat hukumannya itu di depan mata. Aku nek jalukan terus iki ngono piye ketok mata. Fa tasawwaru an inda sualihi mongko tergambarkan inda sualihi nalikane jaluke ladzi apa anahu stune kelakuan innama yamsiku angin pestine ngeker sapa ladzi annara ing geni. Jadi dia bisa menggambarkan aku nek njalukan iki kok sing tak tampani iku geni mau. Wa min hadzal qabil lan iku termasuk hadzal qabil iki padanan sing artine nganggo thariqah takribul haqaiqil mughayyabah fi suratin mujassadah. Kauluhu ta'i dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam waqat ra'a lan teman-teman pirsa Kanjeng Nabi khataman ing ali-ali min zahabin saking emas fi yadi ahadi sahabati ing dalem astane salah sijine sahabat. Kanjeng Nabi mirsani ana sahabat ngagem ali-ali emas. Kanjeng Nabi terus dawuh ya'midu ahadukum ila jamratin minan nar. Kanjeng Nabi ora tahu nyebut nama wong saiki. Oh Yusuf dapure gak ngono. Tapi nganggo ahadukum atau kaum itu Kanjeng Nabi. Kena apa kok ana kaum sing ngene, kena apa kok ana wong sing ngene ngono Kanjeng Nabi. Ya biar yang bersangkutan merasa dhewe sementara yang lain tidak perlu tahu itu loh. Ini nyejo yamidu akadukum salah siji ro kabeh kok sengaja ila jamratin marang mawa minarin saking geni. Paya ja'aluha mongko ndadekake ya akadukum ha ing jamrah fiadi ing dalem tangane. Kan terus sing krungu terus ketokon kaya-kaya ahli-ahli itu merupakan mawa geni neraka. Zaman iku terus langsung dicopot ngono ae mbek sahabat sing nganggo terus langsung dicopot dibawa. Mergo itu dawuh Kanjeng Nabi berarti mawa saka neraka.
Itu kan ketok mata. Itu takribul haqaiqil mughayyabah fi suratin mujassadah malmusah. Wa minhu, nah ini setengah saking hadzal qabil yang seperti ini maksudnya. Qauluhu utawi dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil ladzi yaqulu ing dalem wong yaqulu sing mangan ya ladzi fi awani dzahabi wal fiddati ing dalem prabot-prabot sing wadah-wadah sing emas wal fiddati lan perak. Andek saiki barang iku wong-wong pangeran-pangeran wong sugih-sugih itu ning ngarep ngono iku piring sendok garpune barangku nek gak emas ya perak. Nggone istanane Raja Faruk niku cekelan toler nggo cewek iku emas. Keran-keran itu emas perak. Iku padahal iku ya mestine ya wong Islam iku. Zaman Kanjeng Nabi iku piye kok ana wong innama yujarjiru. Ngerti ana wong mangan ning gone prabot-prabot piring rendok garpu emas perak itu Kanjeng Nabi ngendikane innama yujarjiru fi batnihi ang pestine gemuruh apa suarane masakanmu sing meh mateng jarjir fi batnihi ing dalem wetenge ladzi wanaru jahannam geni jahannam gemruduk weteng. Oh itu kan wong terus ngeri ya. Terus dibuat kabeh sendok garpuan segala macam. Nah, membayangkan dengan mata kepala betapa api jahanam itu masuk di perutnya. Wa minhu lan iku setengah saking hadzal qabil ujuke ning hadzal qabil kabeh. Wa minhu wa min hadzal qabil qauluhu ta'idawai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil ladzi yusabiqul imam. Ing dalem wong sing mbalap imam. Imame durung sujud dia sujud sik. Imame durung rukuk dia rukuk sik. Kana ana ngono iku ndisiki imam. Imame ceh sujud ndikne wis jenggelek ngono. Mergo imame mbok kesuwen mbok piye. Lan imame ya kudu bijaksana aja kesuwen to anu. Itu terus ana sing disiki bareng ngene. Yusabikul imam. Gak sabar. Imame ceh sujud ndikne wis jenggelek. Iku dawuh Kanjeng Nabi. Amma yaksha allazi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam. Ana ta ora wedi sapa allazi wong yarfa'u sing ngangkat ya lazi ra'sahu ing sirahe lazi qabla al-imami sadurunge imam. Masa sujud kok ndekne wis jenggelek. Apa ora wedi ing ayu khawilallahu ra'sahu ing yen to ngrubah ya sapa Allah Gusti Allah ra'sahu ing sirahe lazi diwahi ra'sa khimarin ing sirahe khimar kledhe. Gak wedi ta. Wong kan terus ngeri itu. Wah, ngono hukumane nek ndisi imam sirahe dadi sirah khimar kledhe. Awake jek sarongan dan sirahe kledhe. Wal iyadu billah. Nyuwun pangreksa Gusti billahi kelawan Gusti Allah. Wa min hadzal qabil lan saking iki arah artine sama dengan itulah mau tai barang jaa kang temeka hadis kang temeka an Abi Hurairah ta saya sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sedune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam
Qala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayuhibbu ahadukum, ana ta demen sapa ahadukum salah siji ro kabeh idza raja ila ahli, nalikane bali ya ahadukum ila ahlihi marang keluargane ahadukum wong do ning masjid. Jadi nek bar ke masjid kan mulih ning omah ning keluargane. Apa ayuhibbu ana ta demen sapa akadukum idza raja'a nalikane bali ya akadukum ila ahli marang keluargane akadikum demen ing ayyajida yen to nemu ya akadukum salasa khalifatin ing telu pira-pira unta meteng meteng tuwa. Khalifat itu jamaah khalifah. Khalifah itu khalifah lo ya, aja khalifah. Khalifat. Jadi ana gak kepengin ta engko mulih kok kene teng omah jujuk ke sana unta meteng tuwa telu sing izamin simanen sing budi simanen tur lemu. Senengane wong Arab itu khalifah itu. Khalifah itu senengane. Unta meteng tuwa. Iku senengane wong iki dek ora trimo meteng tuwa, wedi lemu sisan. Meteng tuwa nek kuruan malah lucu ngono. Qulna na'am. Ya nggih kepengin. Matur kita na'am nggih Kanjeng Rasul. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pasalasu ayatin mongko telu pira-pira ayat. Ya kalau sing maca sapa ahadukum bihinna kelawan salah satu ayat. La ya kalau kang maca bihinna kelawan salah satu ayatin sapa ahadukum salah siji ro kabeh fi sholati ing dalam sembayange ahadukum iku khairun luwih bagus lahum kanggone ahadukum min salasi khalifatin idza min simanin tinimbange telu unta meteng tuwa sing wedi lan lemu. Nek kowe kabeh do seneng unta meteng tuwa lemu apa meneh telu, iki ana sing luwih apik daripada itu, yaitu 3 ayat yang kamu baca dalam sholat. Qul huwallahu ahad engko sama punjul iku. Akhrajahu ngetokake ing hadise Abu Hurairah iku Mus'ab Muslimun Imam Muslim. Itu kan kelihatan sekali. Jadi orang itu apa namanya kepinginnya nemen lah, lalu melaksanakan apa yang dianjurkan Kanjeng Nabi itu. Mulai sembahyang 2 rakaat maca 3 ayat ngono ae cukup. Wa ma'nal khalifah utawi maknane khalifah iku annaqatul asyra. Annaqatul asyra itu yaitu unta sing disenengi wong Arab, unta sing meteng tuwa. Wa ma jaa an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qol an barang kang temeka hadis kang teka ya ma an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qol ngendika sapa Uqbah kharajan nabiyyu miyas sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu ta'i kita iku fi suffati ing dalam suffah. Yo kowe nek umrah utawa haji meneng Madinah iku ada lokasi Baduk Dur di belakangnya makam Kanjeng Nabi itu tempat orang sufa itu. Jadi panggonannya orang-orang yang tunawisma pada waktu itu tinggal di situ. Ini kayak abad Abu Hurairah barang itu kan nggak punya rumah, tinggalnya di sufa. Dan banyak lagi maka disebut ahlu sufa.
wa nahnu fi sufa faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, mereka ini ahli sufa sedang di sufa itu Kanjeng Nabi marani terus didhawuhi, ayyukum yuhibbu ayyaghdwa kulla yaumin ila buthan au ilal aqiq. Ayyukum utawi endi sira kabeh yuhibbu kang demen ya ayyukum ayyaghdwa yen ta isu-isuan ya hadukum ayyukum kulla yaumin setiap hari, saben esuk setiap hari. Ila buthan maring lembah buthan au qala ilal aqiq utawa ning gone aqiq. Wayatiya mongko nekani ya ayyukum binakota ini kelawan unta loro. Kaum ini sing lemu lan dhuwur punuke. Kaum itu tasniae kauma ya. Kauma itu unta sing punuke dhuwur. Unta iki macam-macam, ana sing punuke trepes ngono ae, ana sithik tok ngono, ana sing dhuwur banget. Itu kauma. Payati abina kota ini kaumawa ini fi ghairi ismin wala qad irahimin ing dalem tanpa dosa wala qad irahimin lan tanpa megot sanak. Apa sing kepengin suwi-suwan saben dina ora ning gone butkan utawa akik terus nekani dua nakoh yang punuke gedhuwur-dhuwur. Fakulna tanpa nganggo dosa, artine ora nyolong ora apa ya, ora ngepek wae dulure ora apa ya entuk ngono ae lah. Bloko-bloko. Fakulna mongko matur kita kabeh ya Rasulullah nuhibbu dzalik. Demen kita zalika, sedaya kita nggih demen niku. Untuk nakoh loro unuke dhuwur-dhuwur, ora nyolong, ora ngrampas wae dulur, seneng niku. Iku anggere esuk. Afala yaghdu ahadukum. Mongko ana ta ora isu-isuan sapa ahadukum salah siji kabeh ilal masjid marang masjid. Faya alamu au yaqra'u ayatain. Au ning kene juga sakun minar rawi. Ya alamu ngerteni itu artinya belajar terus ngerti. Faya alamu au yaqra'u utawa maca sapa ahadukum ayataini ing rong ayat min kitabillah taala. Faya'lamu aw yaqra'u ayatain min kitabillahi ta'ala khairun lahu. Luwih bagus lahu tumrape akadukum minna kota ini tinimbangane unta loro. Wa salasun khairun min salasin. Telung ayat luwih apik min salasin timbangane unta telu. Wa arbaun patang ayat khairun luwih bagus min arba'in timbangane unta papat. Wa min a'dadihinna lan saking wilangan-wilangane unta-unta minal ibili saking unta. Jadi satu unta mbok bandingno satu ayat, jauh lebih baik satu ayat. Dua unta dua ayat jauh lebih baik dari dua ayat. Telu ayat jauh lebih baik daripada tiga unta. Nek kowe kepengin mau dua ngono tok ae, rong ayat ngono ae, melebihi itu. Ya itu kan tergambar penjelmaan kebaikannya. Maca ayat itu terus ketok cetok sak ayat itu sak
saunta ya Allah ketok padha karo iku hadis sing ngandakno wong nek Jumatan pertama entuk unta nanti gambar terus untuk pitik terus ngguri dhewe untuk ndok cecek itu tergambar gitu loh karena metodenya Kanjeng Nabi menjilmakan sesuatu yang mughayyabah dan yang mujassadah dan malmusa. Akhrajahu Muslimun wa Abu Dawud lan Abu Dawud. Wa maknal qauma ninggune qaumawen itu kan tasniah dari qauma. Maknane qauma iku annaqatul azimatus sanami unta sing gedhe punuke. Tanam itu punuk. Wa min dzalika lan iku saking mengkono-mengkono qabil yang seperti itu. Qauluhu ta'idawai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lallahu afrahu bitaubati abdihi min ahadikum saqata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardin falatin utawa fi ardi falatin. Lallahu yakti tai Gusti Allah, yakti tai Gusti Allah, taukid itu iku afrahu luwih gembira bitaubati abdihi atine luwih ridho ngono ya gembira iki maksude luwih seneng luwih seneng bitaubati abdihi sebab taubate kawulane Allah min akhadikum tinimbang salah siji ro kabeh sakata kang tiba ya akhadikum ala bairihi ngatasé untane akhadikum waqat adallahu dan teman-teman nyasarake ya bair hu ing akhadikum fi ardi falatin ing dalem tanah sing bingungi. Dadi ning gone padang pasir itu ning gone Arab itu ya terutama ning Jazirah Arab. Jazirah Arab itu ada seperempat. Jazirah Arab itu ada seperempat tanahnya itu yang falat. Mulane apa sampai sekarang enggak diapa-apakan. Sepi, malah disebut Robul Khali. Jazirah Arab yang gede ini semua itu ada seperempatnya yang khali. Khali itu tidak ada yang tinggal, tidak ada manusia, tidak ada apa. Karena orang tidak bisa di situ. Di samping wong mesti bingung, gak ngerti kulon wetan segala macam. Samping itu nek ana samum iku pasir itu naik ke atas. Naik ke atas engko mudune sanggon-nggon dene. Kowe mlaku-mlaku ning kono ketiban iku wis gak ketok. Lah falat itu lebih umum daripada Rupul Khali itu. Pokoknya tempat di mana kamu di situ ndak tahu arah. Ono daerah ono sing akeh ning kono iku ning padang pasir. Ning kene kan ono plane. Bluro. Marang. Iku gak ono apa-apa. Blas iku. Kowe arep ning ndi iku nek gak ngerti perbintangan ya wis mesti bingung. Nek ngerti perbintangan saya oh iku hubuk penceng ning kono berarti wetan kono. Lah nek orang ngerti, umumnya wong ora ngerti ilmu perbintangan kan khusus itu. Wah itu falat itu. Ning gambarno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ketok moto.
Gusti Allah Ta'ala itu kalau ada hambanya yang taubat, kowe nggambarno Gusti Allah senenge kayak apa. Jadi Gusti Allah itu seneng, ridho banget nek ana kawulane sing dosa terus taubat. Senenge kaya apa? Ngungkuli ana wong ceblok ning gone daerah itu mau Falat, ceblok. Digawa mbekan ontane mbone turu mbok piye kok digawa ontane tekan dindi. Pas ceblok iku ning gone nggon sing ora roh arah wetan kulon lor kidule. Wah iki ning endi iki? Bingung. Padahal ngombene pakanane bontote barang ning gone unta iku mau sing bedal iku mau sing wah cilaka unta ngene iki. Oh, aku diceblokno ning kene. Ndekne ucul ning ndi. Lah aku sumangan apa iki? Daerahe kaya ngene. Kali-kali teko, terus piye rasane piye rasane? Sebenenge kaya apa? Wong diceblokno karo ontane ning gone daerah yang begitu, pakanane segala macam digawa. Kan ya terus wah akeh ngono. Tiba-tiba datang semenenge itu. Semono senenge saya kalah karo senenge Gusti Allah nek ana kawulane tobat. Ngono. Muttafaqun alaih, hadis iki muttafaq alaih. Wa fi riwayat li muslimin, lan iku kedue suwijining riwayat li muslimin kedue Imam Muslim. Redaksine ning Imam Muslim, lallahu asaddu farahan. Nek mau lallahu afrah. Sing muttafaq alaih artinya Bukhari juga menceritakan itu redaksi ini lallahu afrah. Nek ning riwayat Imam Muslim sendiri lallahu asaddu farhan. Pengertiannya memang padha. Cuma redaksine beda. Nyekti utahi Gusti Allah iku asaddu. Luwih nemen apane farhan gembira ne. Senenge bitaubati abdihi. Kelawan taubate kaulane Allah hina yatubu ilai nalikane tobat ya abduhu ilaihi marang Allah. Tobat maknane bali wong sing maksiat sing ngono iku kok ngadoh ke Gusti Allah. Nek tobat bali ning Gusti Allah. Lane ning hina yatubu ilaihi min akadikum luweh seneng dibandingno min akadikum imbangane salah siji ro kabeh kana kang ana ya ahadukum ala rakhilatihi ngatasé kendaraane ontane akadikum bi ardin falatin ana ing bumi sing entak-entak sing gak jelas kana kidul lor wetan kulone fanfalatat mongko lepas ucul iya rakhilatuhu minhu saking akadikum padahal wa alaiha lan iku ing atase rakhilatuh ta'amu ta pakanane akadukum wa syarabu lan omben-ombenane digawa bontote digawa kabeh nekne ceblokno ning gone ora-ora entak-entak. Fa'isa minha goleki rono rene gak ana, gak ketemu wis tinggal perut ngono ae mbek untane padahal untane nggawa pakanan omben-ombenan dik. Goleki wis gak iso. Fa'isa mongko putus harapan sapa akadukum minha saking rakhilatahu wis dicilang-cilang digoleki rono rene gak ana wis putus asa. Wis sama sekali wis ilang tenan iki. Rakhilah. Kusak pakananku sak omben-omben ilang kabeh wis bar.
Fa'ata mongko nekani ya akadukum sajaratan ing suwijining wit-witan. Wes timbange gak ketemu terus asa goleki ontane terus golek wit-witan fatoja mongko turunan ya turon laya-laya kesel goleki ontane fatoja mongko turunan sapa akadukum fi dzilliha ing dalem ayub-ayubane sajarah. Waqat aisalan khali teman-teman wis putus asa ya akadukum min rakhilatihi saking nemokno tunggangane akadikum biyen rakhilah itu tunggangan sing paling ideal iku ya unta iku untuk perjalanan jauh. Babai nama huwa mongko nalikane huwa ya akadukum kadzalika kaya mengkono-mengkono turunan ning gone ngisore wit mau dalam keadaan putus asa. Idzan huwa dumadaan huwa utawi akadukum iku biha kelawan rakhilatahu qaimatan hale jumeneng indah ana sandinge. Akadukum wis putus asa goleki ontane terus ditinggal turu ngono ae turon-turon niku dadakan makjrut ontane teka pakoza mongko nyandak ya akadukum bihitamiha kelawan kendaline rakhilatahu summa qala mongko keri-keri ngucap sapa akadukum min siddatil farahi saking banget gembira ngantek muni Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Duh Gusti Allah, anta utahe panjenengan iku kawula-kula. Wa ana utahe kula niku rabbuka pangeran jenengan. Saking gembirane kayak wale-wale. Mestine anta rabbi wa ana abduka. Dadi kuwale anta abdi wa ana rabbuka. Saking siddatil farah. Akto akeliru sapa akadukum min siddatil farahi saking bangete gembira ya iku gambarna Gusti Allah terus atau gambarna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketok ngegro kita bisa mengetahui betapa Gusti Allah itu senang sekali kalau hambanya taubat. Orang mau bayangno tok gak ono bandingane wong wis diceblokno karo ontane pakanane bekale digawa unta kabeh ning ora-ora tinggal bloko-bloko wis putus asa turun-turun teko gagi gembiranya kita bisa membayangkan itu kalah sampai gembirane Gusti Allah Ta'ala ketika hambanya tobat. Nabi memberikan keterangan tentang itu kan cetha banget. Wong iso membayangkan sesuatu yang mughayyabah. Yusabbihu Rasul sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam.